चित्र से कसनियान पुटयो कुम्बां किनासे Kandrong kas marahan kesenian Jawi bile lepat kulo Sakoncong kuning tatar wiso Ucut bebrayan paseduluran Menawi lepat kladen nyuwun pangapura Keprasing masyarakat pikatan utal Anjurukun lo jinawi Teder konco kang pasu dulu Ijaraya kang diangon kumbang kinase waro kabudaya Jawi kang tanuri sambi supya Mari tepuk tangan saudara-saudara monggo. Ya, mari tepuk tangan yang mana ayo. Yang lebih semangat lagi. Oh yeah!
Yeah.
Thank you.
Nggih, gek pertengahan. Ayo karo ngombe. Eh.
Tes. Bapak Ibu, terima kasih. Sugeng kubur, mugi rayu ingkang sami pinake. Billahi taufik walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.